lagi kedatangan tim Sri Kodel pemirsa ini jero. Oh yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R ya pemirsa. Oke, cek gawe video. Ini ada salah bu. Oke, timnya Mbak Indah lagi bikin vlog pemirsa nih gue dik Rea. Nginep sewengi tok pemirsa iki. Dijak Mbak Jess mau. Iki Mbak Jess lan timnya terima kasih nggih. Sampai nggih, Mas. Nggih. Ning kamare dhewe ya. Nggih. Ya Linda wis dilongkas nggih. Moga-moga Mbak cepat menyusul Mbak Linda. Ya Allah ndek bojo. Kasih wis nek bojo kuwi ya. Ya ta. Berarti menyusul. Yo ya, besok ya. Nek masak. Nyicil sih. Mbak, ojo le yo apa dek cek sak ukik ngono kok. Masa wis dadi tante. Sing arep iki ketoke Mbak Jess iki ya, arep. Amin ya Allah. Kembar ya Allah. Wong nek apik. Nek apa? Soalnya gula aja bakso. Enggak buat. Ya Allah Mbak duduk ning ngisor Mbak, mau maaf Mbak ya. Enggak apa-apa. Jadi tak kendali. Dipantau ini. Ada sama kemudian. Iya, ini kan dijenuh. Baju enggak pas ketemu kayak sih. Betul ya, soalnya kan enggak orang. Panas sekali itu belum pagi itu mendung panas saya orang Jawa ya panas air itu mendung soalnya aku ya mergo dokter pilihan nanti konten soal langsung nah kalau kursi ya dek sofa king koin apa jenis spring bed ya numpak spring bed lo lah ini tadi gomule terus apa digomule kan iya lah kan berarti mampu siksa loh kok wih siapa sak menetok nek gede aku tak turun tak buang jatek sabun kamu wis jual ada mbok iki nek kowe wis gede kudu buak asline nah iya asline kowe wis buak nek iki Pak ngapunten yo Mas nek ngrameni Mboten Mbak. Lho nggih nek ngrameni Mboten. Seriane. Mbak Jess wis pinter kok ngomongnya kok. soalnya biyen ngomongi ponak-ponakan aku pengennya berarti enggak Mbak enggak aku udah rene ambisius Nek mae nek desa. Tapi ada tak kayak lagi foto nyanda ini kan nak cicaan orang Oke. Pak Emat. lalu di aduh kowe kompon nek wong aku ngojo kok sumpah oke pokoknya sampai mangan tapi apa adus to apa iki nak renek wong kompon aku cuma menengae
wong nek matur roh aku gak iya di rumah ya mati dibayar di minum Masa aja. Wis bar nggawe video kok ndik mau yo. Time Mbak Indah. Oke. Ki disemangati karo maknane iki pemirsa. Iya. Dinane saya tak anu nih Mas. Nggih matur suwun ya. Ini acun mriko. Oh, nggih. Kebetulan kok dinane mriki. Amin. Nggih. Baras bingung ya. Jadi sabun karo anu kemau sabun. Lah yo tekan tadi ya. Dan sih. Lah yo kok malah Sabun iki. Coba nenek. kok nderek mobil kono lho ndelok mobil. Kalau saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalam kalau usulane ben matuk renen. Apa tak ada sabun Nah, ujungnya ya pendang. Pemirsa guys. Ada cepun nek. Lah iki wong nek nane kae. Dikira anu pemirsa, dikira Dek Rika iki melok melu, baras guanduli. Cuma di luar cepun. Selamat. Ngono. Baras bingung pemirsa, dikira Mbak Rika iki mau digawa. Ya kudurono aja bal-bal gede. Jangan yang anu kan marani ya wis kena. Wis saya. Apa macam wis. Cewek mau kudu nang reci sudah kayak nampingnya petengnya beda. Ya mobil Ideane pemirsa. sumber sampai 8 gitu. Yo we ala sarane. Gujub-gujub Dulu nang mobil kayak Kat kae iki Dek Rika anu di WA karo Mbak Indah.
di WA karo Mbak Indah nek pengen mulai ngulon ku kan WA kan arep diterke nek karo Mbak Jes mau pemirsa. Tapi kan urung selapan iki oleh metu sik nek jere wong kene iki pemirsa. Aku bar ngaruh iki. Gitu kan alena mau kono ketinggalan anak mohnya. Ora mau kene wong nyang anu ning kamar. Aku pengen tani. Lagi nyelak karo beko aku ngono. Dia penggoreng marne. Korea gosok apa? Rezeki Korea. Delok kene ayo kene ya. Dan itu pemirsa iki Dek Rea ndek mau dikasih baju lagi. Bajune banyak iki pemirsa. Lah ya wek lucu-lucu kaya iki genten aku sing bukae bar dibukai padahal. Apa Iki Dek Rika. Kursine ning ndi Dek mau? Lah kuwi lagi mung ya. Si pemirsa didelok iki karo tanggane. Karo tangga teparo ya Allah. Jawa Jawa dhuwur tapi. Hah? Rewel sik. Jajar dhuwur iki das terus. Ya potong kok. Hah? Kok sih? Rika dhuwur. Kene aneh ngono keretan. Iya, sebenarnya waktu ini malam tapi sebenarnya. Lah iya Pak. Baju bodo Kak. Ora foto to. Ora foto. Lah foto sing piye? Dek mau sapa Dek sing ngasih Dek? Iki Mbak Cece Dewi. Mbak Cece Dewi, terima kasih banyak Mbak Cece Dewi. Semoga rezekinya lancar. Seperti air mengalir. Wis ngasih sakmene kae pemirsa ning anakku iki. Dari kantin Daster. tutuku. Mbak iki. Kembar ya. Terima kasih banyak iki. Banyak. Itu nak anu kuwi sebenarnya wis gede. Gede lagi selapan wis kena tinggono ngene-ngene iki. Selaras Kira kok gede ya ra sedeng, Mbak. selaras Selapan iki nek wis rodo induk sithik dan tinggono. selaras Iki nambah nambah lucu. Dan Aku sebenarnya. Iya, wingi dikasih ke anu pemirsa, yuk dikasih yuk. Karo Mbak Dwi ya Dek ya? Mbak Dewi. Mbak Cece Dewi. Kertas kabeh. Ini Mbak Rika. Susu iki lho, Mbak, susu iki. Susui, ibu menyusui. Kamu kan melok mulai. Lanjut lanjut kuki. Apa nginep sing ringkas ngono. Angger tak terus esuk ben nginep pisan kas to lho kok. Anak itu awake rada rambune. Ya ndek mau tak periksakno pemirsa esuk-esuk. Terus ada kuki pertama. Ndek bengi udan to Mbak Ti, grimis. Akhirnya Kita ya pas anu pas. Iki apa nang sepuh ki mang, apa nang arep ning randu pemirsa ndek mau. Dadine dijak Mbak Jes mae. Putus petani. Kalau kakak sih Mbak, sini saja. kakak ciba kenapa padahal orang balik dadah. Kasih kae. Sendiri dadah. Alah. Putuk loro, Guys. Medo-medo. Tencok sakmene, Guys. Tencok lagi baji. Iki putuku ya cantik-cantik, Kak. Wis dilempitno Mbak Ti, terima kasih Mbak Ti. Sama-sama sing model-model Mbak Ti ya sing lempet yo Mbak Ti lah. Tapi kayak lemari kono sisa nih Mbak Ti. Sesuk tak cuci nih. Jadi Lemari nguri. Dhuwur. Nek sing ayu dhewe. Cek amat Mbak Ti. Ya kayak dhuwur kono sesuk tak ombe sik. Tinggu nganu, tinggu nyirami. wis tak kita ta. Wis. Aduane Wis. Wis Dek Rea tidur dulu Dek Rea. Ya wis pemirsa ya cukup sakmene videone. Terima kasih. Ya. Dan tim Sri Kuntil yang sudah mengantar. Terima kasih banyak. mesti panas-panasan iki kok ya. Heeh. Ganti iki. Halo.
Ya betah, puasa-puasa panas panas. Heeh. Kalau mau pasune mepet. Terima kasih banyak ya, rezekinya lancar selalu pokoknya ya untuk Mbak Cece Cece Dwi, Dwi. terus Mbak Jessica dan tim Sri Putih yang lainnya. Ya, terima kasih banyak mengantarkan amanat ini sampai dengan tujuan. Terima kasih ya, terima kasih. Lancar-lancar juga ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.